iki lho. Caranane wedok. Caranane putri. Ayu-ayu lho Kang Sutri. Josisnya tulung agung karo Bayu. Rambute dawa-dawa. Pak Rudi. Krimping-krimping. Rezekinya Panggung Rejo. Iki lho. Sapa iki Kang Sutris? Ya, Ellen. Ayo do. Lirikane iki lho. Ya. Budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya jroning negeri mrelas taring rembaka seneng atine iki kanca jaranan Tri Adi budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri mrelas taring rembaka api
Nggih matur nuwun Mas Bandi. Kanca-kanca cipta budaya dalu punika rawuh. Sesarengan Tri Adi Budaya. Pun kesupen tanggale 19 bulane Juli. Wonten ing leladan Kiping Gondang sesarengan putra cipta budaya. Nggih matur nuwun kanca-kanca saking Sinar Budaya kirawa. Ya, goyang Siti, singgol Siti. Goyang Siti, singgol Siti. Hey, oh, oh, oh. Kandha piye? Aja seneng lunga-lunga. Aku lunga mung ngibur atiku. Ya ora bener kok tinggal ngopi terus. Ya kopi iki kadang kala. Ora seneng aku, tidak suka. Tapi aku ngrungokne kanca-kanca iki lho. Jare ngene lah kok malah ngono.
saben bengi ditinggal lunga saben bengi ditinggal lunga aduh dek aku cewekan tuku wijen dirubung semut turu ijen dipangan lemut aduh dek sapa-sapa sing tahan ayo ayo bebarengan lan ora perlu sujanan dik piye dadine sing becik padha ayame ditata rumah tanggane ya dik ya ben ayam uripe yo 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 ha ho a oh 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 ah he ho ayo kampret jamu yo dik yo yen pancen dadi nang tak suwun marang sliramu aja dadi runci ing atimu pikir aduh dik aja kuwatir manuk agak-agak kok maku merak pancen sing aja pancen dijarak sakit hatiku ana kadal mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli ayo lah Mas Pujo yen pancen dikarepake ayo aku terno mulai wae aja digondeli ya
tak suwun marang sliramu aja dadi ujian atimu Iwak cucut wadai karung becek bacon tinimbang burung aduh mas tinimbang burung baik neng pasar kok tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir hop nyapa dot nyapa piye sing ngene sapa nyapa aku kowe lho sing kleru selak ijo mas ah wes hop Sesa. tabuhane ngono tok aja pakai musik aja-aja kok tabamu sing kleru lho Tut oh Pak kono bolone akeh lho asli iki yo Rama cinta oke kok piye siji loro telu papat lima anu agak kang aku merak pancen sengaja pancen dijarak aduh sakit neng pasar kok tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir dibaleni kok ngarep po kowe nyatu sinden nek sinden tuwek ya blek ngene iki pra ya aku melu-melu sampean lho itu nguyuh ya Allah aku ngapal kowe iki nyatu aneh maka wes tak terusno aku mau teko ngendi Bang Kacang iyo iya iyo iyo iya iyo jos boh